Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kawan-kawan semuanya, ini lagi explore di pemancingan di Bolu Panggang Lele, Arjawilangun, Kalipari, Malang. Ini lagi explore mancing mania. Airnya jernih, ikannya banyak banget, tapi paling banyak ikan mujair mini alias wader. Iwake sing paling akeh iwak apa Mas kene, Mas? Wader, Pak. Wader. Lele enggak akeh, Mas? Tapi jarang, Pak. Oh, jarang ya. Dicemplungi Pak, dige lomba mancing tep apik lho iki ya. Biasanya gitu. Kalau pas mau keputusan itu ada lombanya di sini. Ini banyune apik ngene ya. Di lomba mancing kayak hadiah wis rame masyarakat. Kena nggih hiburan. Biasanya setiap tahun ada, Pak. Ya ndek kene ya. Setiap Agustusan. Kadang jam-jam Informasi hiburan sing ono ndek ndi Mas iki, Mas? hiburan apa, Pak? Ya hiburan Agustusan kan mulai mlebu Agustus. Poli-poli gak ono, Mas. Oh, enten Pak voli, Pak. Nggih endi? Di lapangan Mugas tinggi. Balele. Mulai ya durung? Sampun dari tanggal 1 kemarin, Pak. Enten. Wis ono poli ya. Mulai ini jam piro Mas poli ini? Lha iki sampean wis akeh sing delok iki Mas. Sing iya. Sing wis aktif anu Mas Dianto channelku. Dianto. Dianto. Lek jenengku dhewe asline Wanto, Mas. Anu niki. Ini YouTube Dianto. Dianto P1X ngono Mas kan. Ya ana fotone kok, fotoku. Jangan lupa subscribe, Jon. Iya, wis rame ya. Subscribe, Jon. Kalau tanggal 22 ada karnaval di sini, Pak. Tanggal 22 wis iki wis mesti live iki. Langsung bayaran 1 juta. Lagi mana bayar? Ini live 15 menit iki kok Mas.
Banyune apik lho jan. Sayang iwake ra ono. Sapa ngerti mara entuk mujair ono Mas sing bae cocok e. Mancing hari ini butuh kesabaran. Ikannya pada nggak mau makan. Mas sebelum kini iwake terus ngaleng ngono. Iwak telu. Tenika lho Pak, mau mancing Pak. Mriko to. Nggih, Mas. Niku nang ya nek iwake. Ayo Mas. Ngalep kagak. Tak deloke mancing mrono, Mas. Lah, wis entuk apa dorong mancing iki? Pun ngeten ember Pak. Woi, delok Mas. Oh, entuk sak ember mancing ya. Waduh. Mlebu YouTube iki, Mas. Kok channel e Pak? Channel e Dianto. Yon. Dianto channel. Oh, mancingnya berakhir. Pindah neng ndi iki?
Mancing untuk sak ember bolo ya. Mancing. Lokasi mancing di Kali Bolu, Panggang Lele. Pinggir jalan raya. Pakanane apa Mas iku, Mas? Pelet ta? Loh, dapat ikan mujair cilik, mujair mini gitu. Bener-bener profesional mancing ya. 5 menit langsung dapat. Yes, kawan-kawan semua.